Waduh, ngandel ora. Konangan popono kawan. Wah, adalah iso ngerti wujudku metungul saka mbun-bunane Durna. Candak Petruk Durnane diajar karo Nala Gareng aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Pedro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kilong 100, atakan dhuwit kilong 100. Burono tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora diketake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antel. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok apa. Greget ake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa? Pedro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo, modar. Awak kaya ngene. Ora genane ra. Ora modar ngene aku. Lah mati jeneng usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kaya ngene ajar mau padha. Kaya ngene lasu. Loh iya. Mulai senengane ora. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacar. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Dan cekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Loh, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petro ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau? Demite endi? Lah wong teng iki lho totoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow. Aduh madhep rene. Medan lah. Tobat. Begawan Durna mundur, Pulunggana ora klakon mateni Pandhawa Kakang Semar. Ngawa. Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados tedanipun para baju baret. Pandhawa tok jaluk siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing tok pangan aja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula mboten doyan daginge langu. Nek kowe mateni para Pandhawa entuk ning Semar paten ana dhisik. Semar paten ana dhisik.
umur betul diji. Apa nih ngomong-ngomong kok nyatuk-nyatuk. Ambene mencucu-mencucu iki ngapa? Karepe ngapa? Iki gilani lho. Wong tuwa kok ora adem isin. Aku ki nek mencucu ora mung cangkem tok. Wah, ngerti po? Gilani megah. Jiji. Lekoh semare. Ben. Bali ora? Nyuwun sekedhik kemawon stampel, sak tetes. Ra. Arep mung stampel mek sak tetes. Ditenono kowe akhire ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani. Kowe gawe nyebar hoax. Petroe. Ana wong lekarne mbrene bantu ngomong. Nganti kaya kesangga ya. Ora nyebar kabar sing apik. Ayo bali. Inggih, bali ora? Ora bali ya. Wah, inggih. Urung dikabar-kabar. Kumbala geni. Inggih, kula wangsul Kakang. Ayo bali, sing pincang. Ditutur. Sing lempok digendong. Inggih. Kabeh wadya balamu jambali. Inggih, wis tak kendhau ganggu gawe wadya Ngamarta kawula Ngamarta kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Wis bali kono. Inggih. Nun sapa sing dampyak-dampyak mrene ae? Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara senengane. Wah, eneng ora? Ora. Basa? Mboten. Wah, la sapa sing tak sipat bareng? Ha monggo terserah. Kowe wae. Macem-macem nek iso mulih kok piye? Ah wis ben ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti napa sing dijaluk kersaning para-para ingkang sami lenggah menika tentrem ayem rukun menika wis kasembadan. Pun manunggal teng negara Ngamarta. Ya Witro. Nggih. Rasa ndodok gaya ora. Arsa madangi jagat. Mbok madangi kanca-kancane mbane mandhet jagat. Ora senengane. Tuk mungup-mungup aneh mar ayo rono aku udune madhep rono ndara udara madhep rono sampean mriki yo madhep rono kok madhep rono kok sakarepe dhewe yo mer yo kene wis stop. Arep apa kowe? Sura Sudira jane ngaran. Subrat kalih balam suti ngono. Suminten kepidahan Sudira. Cekap semanten atur kula. Nek lepat nyuwun pangapura, arep muni ngono. Iya, wis tak wakili. Ayo. Bubar. Piye to iki? Bubar iki sampun, Kakak.